Halo bro, ketemu meneh bro. Iki kali ini aku iki njiko gambare iki cacah padha golek pangan iki lebah iki jenenge iki cilik-cilik ukurane iki paling sak laler kae lah. Ya kurang lebih sak laler iki pangan sing kuning-kuning kuwi dikempit ning keleke kuwi. Kelek apa iki? Tapi iki cilik-cilik ngono lek pomongan tek ke entup ya rasane ya rada krasa lho Bangga. Iki aku ora wani nyedek-nyedek iki rada ado iki kur tak zoom iki paling jarak pirang senti iki. Hanya sekitar setengah meter iki anu juga video juga gambar iki dadine yo rada hati-hati lah daripada kesengat ya rada krasa lah ora ketang jadi ngene iki ceritane ning jagungan kembang jagunge ya ning ngandek singkongan iki nek wong terus kok ngangung-ngangung tak parani ngono ceritane iki ya wis padha ditonton iki delokne kelakuane cah cilik-cilik iki nek mangan kaya ngono ki mangan apa njikuki panganan iku mulai rare ditonton bareng-bareng ya kaya apa ya dik mbok anane sing kurang tau nyedek kan iki mending to iso ndelok awake dhewe nyedek kaya ngene. Suarane ngangung-ngangung kok rada adoh kamu iku krungu ngangung-ngangung ki apa? Tawon apa pindahan apa nyapa tak kira. Terus tak parani ceritane ngono. Ya iki nek ngarani awake dhewe nek sing jenenge tawon madu, nek sing jenenge lebah madu. Terus iki bahasa keren iki afinis. Mau apa lebah afinis apa ora tak dong ya. Iki lak yo jajal padha anu apa jenenge golek ning kono Google ning pencariane nek apa lebah iki apa wae afinis apa rasa ra tak dong ya. Ya sing didelok wae tonton bareng-bareng ya. Tapi yo ora ngerti iki sing betina sing jantan sing endi ngono ki yo ora iso bedane kaya awake dhewe paling sing liyane paling iso paling maksudnya wong liya ngono paling iso paling kaya ngene-ngene iki lah intine ora iso bedane iki sing jantan sing endi sing betina sing endi dan delok wi kaya ngono ki ngompet apa di template ning sing kilem kuwi sing kuning-kuning kuwi. Kalau tak jaluk keikhlasan nih bro ditulek kuwi tombol subscribe loncengnya kuwi ditulek ya tunggu bantu hitung bantu channel iki lah ya bro ya karo komentar ditinggal nih di like apa di share bareng lah ya karo kuwi mau kabeh iki gratis nggak bayar dadi iki ku meker apa ya sebatas bentuk dukungan lah kanggo channel cilik apa meneh sing cilik ngene iki lah si channel pemula apa meneh ngene iki dukungane sampean kan dibutuhkan kabeh mosake karo dulure ora dukung mosake karo koncone enggak dukung mosake karo tanggane yo enggak dukung ya keikhlasan sampean lah kur mencet iku tok sangger sampean emang dukung matur suwun ya. Tapi ya cek enak sing bangga kur nonton tok ora gelem tulek. Ya apa-apa sih. Ya nonton tok ya wis seneng wae. Matur suwun wis ditonton. Lah ninggal nih komen ditinggal nih gak apa-apa. Komentar elek-elek ya ora apa-apa. Elek-elek anu tulek opo titik-titik. Oh tanda tanya, tanda seru. Harus siji meneh bro lek nonton aja di skip aja dipercepat aja dicepet nih maksudnya lek nonton sih terus teko di kayak HP ini apa piye didelok ngono
maksudnya aja mencolot-mencolot, aja melompat-melompat, melompat-melompat malah kayak godok melompat ini dijarne nek nonton wis ditonton didelokne karo di rumah nek aku ngomong. Yo iki mau kabeh ya sekedar hiburan. Ya sapa ngerti sampean-sampean terhibur karo video iki. Ya didukung, nek ora terhibur yo mohon maaf. Karo iki nilai enek kata-kataku ning ngarep mau enek sing kurang pas lah ning atine sampean. Aku yo njaluk ngapura, minta maaf, mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Karo ralat terus ning ngarep mau iki kayane iki jenis lebah apis cerana untuk habis celana apis cerana ya, nek gak salah ya apis cerana aja jale browsing apa golek ning endi kono. Ya sangke pirang-pirang jenis sih ning negarane dhewe iki lebah-lebah sing menghasilkan madu iku jenisnya pirang-pirang serat dong. Ya sih guys, pokoknya apis lah, buah apis cerana, buah apis maira apa apis cerana nek gayane iki. Tak ucapne matur suwun kanggo kanca-kanca dulur-dulur kabeh, bro sing wis subscribe, wis gelem nge-like, sing gak gelem subscribe, gak gelem nge-like, ya gak apa-apa. Yang penting gelem nonton ngantek-entek ngene iki wis. Terima kasih. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Ya mudah-mudahan iso menghibur, iso terhibur, enggak terhibur, enggak iso menghibur sampean ya mohon maaf. Sampai jumpa di video berikutnya ya.